Krispati. Ayo yo, Mbah Toyo, Mbah Toyo. Terima suara. Joget monggo Bu. Ini rombongan ibu-ibu prasmanan. Ayo yo. Woi. Sabar, monggo Mas Sabar. Keluarga besar Bogor. Sliramu
wujud katresnan. Niki sampun dipinanti pambutan spesial buat Mbah Toyo. Pamintaku nimas sida asih atut runtut tansah reruntungan ing sarina ngene Mbak Sruni datan kinggang sarabut lamun adoh caketeng hati yen cedhak tansah mulat sedo asih kisah aja orang tuh ngopi. Ayo Mbak Sruni entekke. Pindho mimi lan mintuna hayo bareng Kang Mas hanetepi wajib sida asih ini spesial kagem Mbah Toyo. Spesial kagem Mbah Toyo. Apa lunyu to Mbak Sruni? Heeh, Mas iki banyu iki lho. Iya. Ayo. Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki bebasane patang kapapak obor sumonan andika pangayomanku lahir batin kuwus nyata ngono ning jangono mong saja andika sayang mune kurang reno Ganten mana sapa to kowe iki?
Mesti Ambon Mas Endi Ambon. mau? Iki juragane genset iki. Oh, juragane Setrume anu genset. tegangane Sing pundi to, dhuwur. Mas? Sik nek Lho sebelah sampean Mas dereng tepang to kali Mas Ambon niku. Mas Kebetulan iki yo Ambon. pimpinan Primaswara ya Mas Ambon. Oh, Iki alah. juragane genset ya Ambon. Oh, padha. Padha Ambone. Tapi beda. beda. Oh, beda. Beda rasa padha jeneng. Ayo. Melampah tapi datang ngeser. Mugi lestari yo mugi antuk berkah iki andi komong tansah lipat panjunganku setya kula tansah anglam-lambe spesial kagem Mbah Toyo Mbak Sruni sehat-sehat Mbah selalu. Toyo ingkang pundi to, Mas? Ketemu di Mbah Toyo. Oh, Oh, siap. Jin. Aku kang setya satu wit yen nganti saiki Ono ning jono andika pangayomanku lair aten kulo syata mong sajae andika mone kurang rangko tondo yakti pasaksene rika lante melampah tapi datang ngeser. mugi lestari Mugi antuk berkahing widi hati agamu tansah limpah ono ning jono setya kula tansah
Alhamdulillah Mbak Sruni Mas. niki sampun dipinani pamungkas spesial buat Mbah Toyo. Bosku, sehat-sehat selalu ke dulur-dulurku semuanya, dulur-dulur keluarga besar Sragen. Ayo yo, ibu joget yuk. Lagu dia apanya? Apa? Cabang kayu. Lah mau Pak Sandi bojo loro. Siap. Ya. Ayo yo. Nadian aku bocah gunung ada banget nunggu ora usah kate nganggo bingung yen to pancen sayang aku. Ayo Pak pansene isih dadi lakon ninggalke sliramu. Ayo yo ora-orane yen bakal kelakon pepisahan karo aku. Ayo Mbak Suni. Moga-moga ojo nganti gawe-gawe gelo ngati Bos urip. Mbak Sruni niki mangke sabibaripun napa bocah gunung niki langsung dipinani pambutan spesial kagem keluarga besar Saiful Hajat lagune Ninggal Katresnan. Ugi wau spesial buat dulur-dulur keluarga besar Bintara, Mas Hambon sama Mas Sumati walaupun sampun kondur tapi nggih alhamdulillah tadi juga sudah ngasih bunga-bunga surga. Engko Tawang Mangu Indah niki bablas mau niki spesial buat dulur-dulur keluarga besar Sragen bersama Prima Suara. Oh, nggo hake to, Pak? Monggo hake ini pundi? Oh, sampun. Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ana latar padha lelungguhan kegocekan karo aku. Yo, Prima Suara. Spesial dulur-dulur Sragen. Woi. Ayo yo yo. Sadian aku bocah gunung
pas sampai sing teng mriki yo. Ki jane wong yo pas nang ngarepku hak iki berarti sampai lho sing tanggung jawab gitu. Mas Patri niki bablaske ninggal katresnan niki pinangi pambutan spesial buat keluarga besar saya Hajat, Bapak Hajat ingin ngersake ninggal katresnan. Sayo. Apa kowe ra kelingan monggo Pak, ninggal katresnan bersama Prima Suara. Oi. Putra Sri Stagen. Oi. Bisa kumpul kaya duwe ngene
nggih Pak nggih, matur sembah nuwun sehat-sehat selalu berkah barokah. Ayo yo yo. Sing melok gawe ora melok ngomong iki ayo. Tetes banyu ning mata, aku nangis ketiban nondo. Rondo tak kira prawan bareng tak kawin anake sakandang. Jin aku si rondo, rondo tua anak kulimbo. Oke mentoki. Aku si bisa diwolak-walik kaya goreng telo. Sapi marak larang rek ganti mas, anak limo beda bapak ini. Angge-angge orang-orang ora melok gawe melok ngomong. Rondo, rondone ompong duwe anak sak gedhe kingkong. Angge-angge orang-orang ora melok gawe melok ngomong. Anak limo beda bapak kabeh kuwi dadi resiko. Yo. Oke mento ya. Ayo. Eling jaman semono waktu kawin nanggap bal-balan 50.000. Amune akeh tenan nganti sing ndelok akeh sing pingsan. Apa pe akeh tenan entuk duit karo Aduh, Piye? wong sing padha kondangan ganti Ayo. iki sing padha kelan Yo. rawan rondo padha wae mas labian opo enak rasane Angge-angge orang-orang ora melok gawe melok ngomong. Entok rondo randane ompong duwe anak sak gedhe kingkong. Angge-angge orang-orang ora melok gawe melok ngomong. anak limo entuk bapake kabeh kuwi dadi Kok nyawer iki? Asik, Margoy. Bose Margoy. Gape to. Iki nyawer ora? Bose nyawer ora? Eling jaman semono waktu kawin nanggap bal-balan. Namun yo luntur Pak akeh sing pingsan. Apa pe akeh tenan? Yo. Entuk duit karung-karungan. Wong sing padha kondangan nganti akeh sing padha kelangan. Rawan rondo padha wae mas, labian ompong enak rasane. Angge-angge orang-orang ora melok gawe melok ngomong. Entuk rondo randane ompong duwe anak sak gedhe kingkong. Angge-angge orang-orang ora melok gawe melok ngomong. Anak limo beda bapake kabeh kuwi dadi resikone. Angge-angge orang-orang ora melok gawe melok ngomong. Entuk rondo randane ompong duwe anak sak gedhe kingkong. Angge-angge orang-orang ora melok gawe melok ngomong. Tuku pitik karo anake kabeh kuwi dadi resikone. Esan iki pasangan serasi iki samawa ya apa ya Le ya. Kendang didadekke ngono lho, cepet rasa suwi-suwi.